puja kelawan puji marang Gusti Kang Maha Suci ingkang mawelas panas saking kulas para kanca nyuwun agung pangapunten nyuwun cengkar pangapura sekatae kalepatan pamugi kersa ngampura pamugi kersa ngampunten maklum kula manusa ing alam dunya panggonane lalilan senimanan seniwati seni sandiwara Wiramandala dipun pimpin Den Mas Raden Suleng sekretaris Papai Sultan Haji Prayono alamatnya saking Bula Kecamatan Jatibarang Kabupaten Indramayu Provinsi Jawa Barat sampeyan sedesa menyakseni sedesa mirengaken lelampahan cariosan ing waktos dalu puniki nyuwun restu kang saestu nyuwun puji kang sejati sesepuh arahan nyuwun restu kang saestu nyuwun puji ingkang sejati gumelan ing alam akhir sesepuh arahan yen kula kudu sepikir ning segala tindak laku rukun-rukun bebarengan rukun-rukun sauyunan yen ringan sama dijinjing yen berat sama dipikul gotong royong bebarengan silih asalan silih asih ngan sesamane bonteng ketat palawijang lamun berasane ngati lamun Suradira Jayaningrat lebur deni pangas tuti welingi para pujangga
pun sami suwargi kongkon pada ngeling-ngeling ya maring ning anak putu den pada bisa apalah ngluhurakan budi pekerti sesepuh arahan Bapak Panitia Mamaku mimi kue keding sing mirengaken sareng seperangkat desaipun kan ditembangi mimi den di wong Sabang aturaken matur kesuwun mimi den di dalan-dalan Ayah Agus Salim be Bapak kunci wasta naik keding sesampune matur kesuwun ya, Pak Guru Ud menega Pak Jakartono sih Serengai denok bunde denok keding minangkani sing 2925 calon tuan rumah minangkani calon tuan rumah dewek ayai denok bunde denok Mama Yanti sesampune ngaturaken matur kesuwun sareng adonya keding sing de budaya Jawi sing mirengakeun dilelipur ora kelipur sareng aya Agus Salim keding kan ditembangi Mamah Neni Dwi Fuji Haruka minangkan istri tembangi maka jiwina keding maka jiwina Mamah Neni Dwi Fuji Haruka sareng adoni sing de budaya Jawi Mas Dr. Ludi saking Tugu Kidul kan ditembangi ayah denok bunde denok sing 2925 nonton tarling ning kertas maya nandur parining gelukon artinya badan gering kan yaya panas periwong deman durung kelakon wong ireng manis ayah denok bunde denok ayah Agus Salim adoni sing duwe budaya Jawa keding Mama kunci wastane keding ayah Agus Salim Mama Yanti kang di jangkung Bapak kunci wastana ayah Agus Salim Mimeden di wong Sabang adoni sing de budaya Jawi keding minangkasih ditembangi adoni sing de budaya Jawi Sulayau Mas Dr. Ludi mantan majikan sareng acalu sadewo minangkane aya pasadewek aya pasa sareng kang lebih gaul bundal begaulnya keding mimi ajat sarini sing duwe nokcin sedewek aduh kang lebih gaul bundal begaul diminangkan mantan majikan sareng calon panitia diwek minangkane saking Kuku Kidul
Mamah Yanti kaya di jangkung aya dina bonde denok acalu sadewo gedin acalu sadewo minang kane kaya pasadewe najan dilipur biklipur Bapak kunci wastana kaya Agus Salim Mimi den di wong sabang kaya denok bonde denok geding Mama Yanti kaya di jantung Adoni Mas Tokodi Adoni kaya di jantung Mama Yanti kaya denok kan lebih gaul bonde lebih gaul Bapak kunci wastana geding Ayai Agus Salim Mimi Dendi wong sabang dewek aduh Mimi Dendi sing direngakeun Agus Salim. Ayai Agus Salim saking sudi mampir Ayai Agus Salim saking sudi mampir dewek sesambune ngaturaken matur kesuwun Ayai Agus Salim Meden di wong sabang sareng acalu sadewo minangkane aya pasadewek aya pasar Mama Yanti kang di jangkung aya denok kang lebih gaul bunda lebih gaul Mimi ajan sarini sing duwe nok cinse kali tembangi Mimi Dendi minangkane wong sabang dewek sareng panitia wadon Ibu Warsina Mama Juna matur kesuwun panitia wadon Mama Juna sareng Ibu Warsina gede minangkane kani tembangi panitia wadon Ibu Warsina Mama Juna gede minangkasi mirengakeun Bapak kunci wastana kaya Agus Salim saking sudi mampir si mirengakeun kang lebih gaul bonda lebih gaul Mimi den di wong sabang Bapak kunci wastana kaya Agus Salim panitia wadon Mama Yanti Adoni Mas Dokter Ludi aja lali selawase panitia wadon Ibu Warsina Mama Juna maboke kecubung
Hari tekan temune mabok kening cinta adoni apa tabani kula kelingan bae kancing eni klambi mancing matune miring ngedani kekasih mas tok keludi acalos setengah sinting kula eling-eling wis lawas demenan karo sampean sing dadi ngenese gawine wong liyane senajan kakang wis duwe rapi yen sampeyan ngelas sing sering ngemoni urip sebatang kara ditambah ketinggal cinta Cingeni lambing manjing matune mirip medan kekasih setengah sinting kula wis lawas demenan karo sampeyan adoni sing dadi ngenese gawine wong liyane senajan kakang wis duwe rapi yen sampeyan mengas sing sering ngemoni urip sebatang kara ditambah ketinggal cinta duk kepriben ora bisa ngilangaken bayangane kaya ananing jero angen kaya denok bunda denok bengen memang tek akui durung demen bunda denok tapi kian rasane wis banget kangen apa kian mung sing wis kena atine pribadine gambaraken kebaikane ayai muzaki aduh Gusti tulung satuaken ati wis bisa pindaning sijine ati rasane ngati yen durung dadi siji ati rasa beli kuat nyawang dhewe keliwat kaya denok urip rasa kaku sedina ora ketemu rasa senang hatine yen nyawang manis meseme adoni ngapa maning yen lagi dodok loroan aya denok durung ngomong atine rasa deg-degan
sedina ora ketemu rasa seneng